pateni wis ora dalah jagat Dewa Batara jebul kowe Sinta tak gandung tekan kene kowe ning kene Cahayu Sinta Sinta gonku goleki kowe tekan kemuning Sinta saiki kowe ning kene ora dalah Sinta apa wawana cembul kowe kawan kene wong ayu kowe manuta tak pundhut garwa rano piye aku gelem tak pundhut garwa iya nek aku nduwe panyuna Sinta ki alus wong ayu Sinta ki kaya buni bu wiwi ngono kae kok kalem oh tadi kurang kalem kurang kowe njaluk apa-apa kowe njaluk kepengin nek dadi bojoku takjak numpak kereta mubeng-mubeng kutha Solo apa njaluk kalung sing sak rantai-rantai sepur gedene mam kok gak dijambret lah kowe njaluk apa wong ayu rawono piye aku gelem tak pek bojo iya ning aku njaluk supaya ngengehi segone lho dadi kowe urung entuk to durung aja wedi engko yen entuk didom wong loro rawono ya urung entuk to blas layanen kok pucet wis entuk ning durung tak dahar ngono mergane gebacut bengesan ya ora iso mangan nganggo brengos lak gubal kabeh iya. Sinta apa ayo tak gendong wong ayu tak gendong nyemo tak boyong ana ing ngalengka diraja tak delik kene aduh waduh Sinta boten abot men Sinta Rahwana piye kula niki kengabdi sana Sinta kowe dudu Sinta sana setan kowe rene sing setani sinuwun setan kowe sing setan sinuwun dikon tonton wong semene kae kok kowe jebule dudu Sinta setan kowe sing setan iki sinuwun kok iso wayange gedokane mbantingi tenanan lha aku isin isin pripun to dipirsani bapak-bapak saka BBP BAP ora kleru aku lha nggih angel banget isin angel isin isin karo bapak-bapak itu iya aja tak pake dewe ini tontonan kok isin umpama awake dhewe isin nyuli nggo bayar SPP anake napa ora lho kowe durung ngerti to pripun to saiki sekolah ki bebas tak kandhani oh dadi sekolah sakniki bebas mboten bayar ruang gedung sing kandha bebas bebas mboten bayar SPP sing kandha sapa lha niku bebas niku bebas ki sekolah kena ora sekolah ya kena tarawe bebas ora bayar SPP sepuluh sekolah keneng ora keneng kowe sembrono pripun iki dipersani nggih ora tedak ning adoh saka Jepara oh Jepara nah kowe ngerti singkatane mau napa BBPBAP nggih singkatane napa apa nek kowe ngerti aku kula Balai Besar nggih Perikanan Budidaya Air Payung oh dan itu adalah satu-satunya di Indonesia yang ada di Jepara itu air payau yang payo. Ada satu-satunya iya nggih ngono to nggih nek air tawar ning Sukabumi lha nggih ning kapan Solo ya enek kapan ngono sing ben nek bengawane pun di stop apa bengawane dibendung nek di ngingui Pak lho iki tuh lha ning sakniki bengawan Solo niku urung dibendung sakniki sing nggen waduk heeh iwake wis entek sebabe mbendina wong-wong do nyobok teng mriko anu ya kuwi pancen kanggo kemakmuran oh ngoten nggih iki tegese si pribun ini pekerjaan yang mulia mulia ora bain-bain lho nggih ketoke perikanan ini pegawai negeri kabeh lho weh pegawai negeri pegawai negeri lho entok tukin tukin lho mangsamu tukin
Gone dhewe 40%, nek kene 70%. Gaweane abot to, Won. Mula nyambut gaweane kudu tenanan. Oh, disiplin. Nek ora tenanan, tak laporke Bu Susi, ditenggelamkan di bom lho. Oh, dadi karyawane niku ditenggelamkan. Heeh. Ning mati. Termasuk pospitomprit barang kuwi kon ati-ati. Pripun ta? Oh. Kok pospitomprit iku? Oh, Pak Pos, Mas Pospito iki tukang keliling. Oh, ngoten. Semua harus tepat waktu. Oh, tepat waktu. Jangan sampai menyepelekan hanya mengontrol tambak-tambak. Lah kok nek tambake terus kelebon kaya wingi? Kelebon boyo? Wah. Tambake enek. Lah kok ora mangan nemprite niku? Ora. Oh. Lah nemprit ra iso dipangan mabur kok. Oh, niku. Sembrono kowe. Apalagi diketuai oleh Pak Sugeng Raharjo. Pak Sugeng Raharjo. Tepuk tangan untuk Pak Sugeng Raharjo. What is the meaning from Sugeng Raharjo? Ora mudeng kowe. Iki wayang capopo ngono. Wayang mangku. Niku tegese napa? Gaduh-gaduh jare bahasane. What is the meaning from Sugeng Raharjo? Oh, apa arti dari sebuah nama Sugeng Raharjo? Niku enten tegese. Anek. Sugeng saka tembung su karo geng. Oh nggih. Aku ra wis tulen. Lah nggih. Hei, su kuwi indah. Indah. Su kuwi indah apik. Geng kuwi ageng. Saka bapak ibune mbiyen ngekeki Sugeng kuwi supaya orang ini akan menjadi indah dan orang akan menjadi orang yang besar. Ya, yang besar. Oh, Sugeng. Lah terus nek Raharjo. Raharjo niku terdiri dari huruf R. Ramah kepada siapa saja. Nek tanggal 6. Oh. Ora. Ora. Saniku ora mung tanggal 6, tanggal tua nggih entuk. Oh, tanggal tua ya ramah. Oh, mergane metu tukin ya. A. A. Amale gedhe. Amale Pak Raharjo niku gedhe. Utu. Lha piye pun amali suka beramal. Oh, tarune amale Pak Raharjo. Terus. A. Terus rah. Ha. Ha. Hambek ber budi bawa leksana. Sapa sing tumindake apik, sapa sing karyane baik akan dinilai baik. Nek sing gaweane ora apik dipotong tukine. Sing ora gawe SKP dipotong tukine. Sing ora gawe SKP potong tukine. Diusulke tukine dibatalke. A. Barha A. A. Raharjo A. A. Nggih. Enggak usah spontan mas mas A A nge. Andap asor mering sopo wae merendahkan oh. Diri oh andap asor ya I Rahar Raharjo nganggo I sekolahmu bayar apa tiwas tak apal ke oh tiwas tak apal betul nganggo I ke Raharjo kok nganggo I kok mumet aku ngarte ke wedus sih. Lah niki mong sekolahmu bayar katel kok ya Raharjo. Niki ora J, ning titik sing isore niki Rahar. Terus J. J. Jujur ora oh. R apa? Rahar. Oh nganggo R. Rumangsa handarbeni. Merasa memiliki para karyawan. Iya. Makanya selalu pomo karyawan ndega ndang gage-gage sing jagong, nek lara ndang ditiliki. Tenan ora awake dhewe ra ngerti. Lah iya. Muga-muga tenan. Tenan. Ning piyagine sawangane alus kok. Alus. Oh. Terus J. J. Jujur ora tau ngapusi nek ra kepepet. Lho kok ngerangge ora kepepet pripun to? Sik. Tak jlentrehke. Pripun? Jujur ora tau ngapusi nek ra kepepet. Maksude Pak Raharjo iki lak kagungan putra. Iya. Nalika putrane isih cilik-cilik. Nggih. Putrane iki tak ditinggal tindak kelayu. Kelayu katut. Are kelayu to nah. Terus bapak ora, bapak tindake sedelok ngono. Bapak arep suntik. Heeh, jebule suwe. Oh lah. Kuwi dadi jujur ora tau ngapusi, ngapusi ora apa-apa karo putrane gen ora kelayu. Gen ora kelayu nggih. Ning ora ngono kuwi tenane. Ampun dipotong lho, Pak. Sing terakhir. Oh. Niki O, O bagian O. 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 O main Jeporo. Kok O main Jeporo pripun to? Lho. Nek kanggone kula O, O, O Raiman nek mbayar dagelan. Kok mesti ditambahi nggih. Mengko ditambahi. Lah nggih. Kon resik-resik darah kene. Oh, ngoten. Seniman ki aja nguris. Seniman ki harus
seniman yang beramal dan beragama. Kaya aku iki lho. Betul nggih. Nek seniman kaya aku diparingi amplop tak serahke anak yatim. Oh. Weh, tadi mboten juga mulai didem di sengen panti sosial. Anak yatim. Lah iki sengen panti sosial niku. Duduk. Lah pripun? Maratuaku ya jenenge Pak Yatim, lha kuwi tak kene anake yatim ngono lho. Ora kacek. Lha piye to? Nggih, kasihan iki. Makanya, nggih. Pak Raharjo itu mempunyai 3 jurus untuk 3C dalam membina para anak buah karyawannya. Heeh. C yang pertama, cool. Cool. Kolem. Confident. Confident. Wayang pendidikan kok lele padake. Cool, calm, confident. Cool, cool dingin, gino. Dingin. Setiap kata-katanya menyejukkan. Bagi stafnya. Tanpa di kantornya tanpa AC pun sejuk. Kata-katanya menyejukkan sehingga meningkatkan daya ingin selalu anak buahnya itu bekerja dengan baik. Disiplin. Terus calm, lembut. Calm itu lembut. Calm. Di Sawang kan lembut sekali. Lembut. Tidak ada kata-kata yang kasar dalam ucapannya, selalu bermakna, memberikan motivasi kepada anak buahnya sehingga anak buahnya mampu bekerja dengan baik. Luar biasa. Tepuk tangan untuk BBPAB. Terus confident. Confident, yakin bahwa BBPAB akan ya lali apa-apa dawane ra. Akan maju terus. Berguna melayani masyarakat dengan sebaik-baiknya. Nah, niki sing kula contoh sing terakhir iki wau. Apa? Confident. Confident iki artine yakin lho. Yakin. Yakin nek engko aku mulih disangoni genah yakin. Aja mikir kuwi terus. Ora nggih. Apa meneh awake dhewe iki seneng ya hidup di Solo? Bangga. Solo itu kan terkenal dengan nama kota. Jadi orang-orang Jepara datang ke Solo itu ingin melihat keindahannya. Ya. Contohnya apa coba? Kota Solo adalah kota budaya dan kota wisata. Iya betul, kota budaya dan kota wisata. Untuk mempersiapkan, apakah kamu sudah siap bahwa kota Solo akan menjadi kota pariwisata yang sebagai besar? Sebagai warga kota Solo harus siap menerima tamu dan harus berbahasa macam-macam. Loh, siap berbahasa dan berbudaya. Isa kowe? Loh yakin? Nek tamu nih ke Arab? Ngaku bahasa Arab. Bahasa Arab iso? Arab. Tak percaya anak buah Pak Sugeng kok raso bahasa Arab ini sedini ini kan anak buah Pak Sugeng kowe mesti sinau karo Pak Hasan kowe. Enggak ngono enggak jenenge wis Pak Hasan kena Bob Hasan gundulmu kuwi Pak Hasan bahasa Arabe kedah jenenge sedang mengatakan Pak Hasannya jenenge nganggo jeneng Arab ya Arab Hasan contone yen bahasa Arabe selamat pagi ayo selamat pagi isop ora. Kok sing ganggu mikir kok. Bahasane Arab selamat pagi. Apa? Assalamualaikum. Selamat siang? Assalamualaikum. Selamat sore? Assalamualaikum. Selamat malam? Ora iso ngono. Sampeyan urung tau ning Arab apa? Yang namanya Arab itu pagi. Salam dari baik itu pagi, siang, malam dan sampai kapanpun yang namanya salam itu di mana-mana tetap assalamualaikum. Mergone aku ngerti. Mergone aku ngerti. Assalam muga-muga sing disalami ku selamat. Waalaikum warahmat muga-muga entuk rahmat. Wabarakatuh muga-muga entuk barokah. Lah makanya tiap salam itu harus wajib dijawab. Ora. Lho kok ora pripun? Salam kok dijawab ora? Tetep dijawab. Ora. Lho kok iso? Aku tau jawab salam diseneni wong akeh. Lah jawabe nggih pundi? Imame atahiyat akhir ngene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tak jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh seneni wong akeh kok iki sing pekok ratune kok lha piye to yang namanya salat terakhir atahiyat terakhir itu tidak perlu jawab. Oh lah kamu jare dijawab apa dijawab bahasa Arab sing bener nggo bahasa tak bedheki oh nggih iso iso saiki bahasa Arabe mata ainun ainun yo yo lah lah mata ainun celana sirwalun sirwalun bener wah meletik tenan mripat kok meletik pripun ora pikiranmu lho celana sirwalun sekolahan madrasatun lemah jembar alun alun
alun-alun kandang sepur stasiun nek wis ora kerja pangsiun tukang umbah-umbah Jumiatun bojone Jumiatun sentono ora tekan tukang umbah-umbah barang niku lho samang kaya ngono iso bahasa Arab nek tamune saka Inggris turise saka Inggris dia harus bisa berbahasa Inggris. Good night master. Yes. Good night yes. Yes. Good morning? No. Kok yes karo no? Inggrisnya enggak apalan yes karo no. Contone nggih. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris e bermain, ora ngerti kowe. Lah bahasa Inggris itu biasanya diawali dengan turis. Dengan kata bantu huruf tu. Nah, mergo nek turis sing ning Solo kowe tekoki bahasa Inggris gak iso. Iso. Bermain harus diawali dengan kata bantu huruf tu. Bermain to play. Oh, to play. Wah, bener. To play. Terus menulis to write. Membaca to read. Membeli tumbas. Berjalan ke bawah turun. Binatang di kepala tumo. Tumo cacah loro tomorrow. Tukang isah-isah tukijan. Oh, ngawur bahasa Inggris tekan tak kandani. Telepon tak kandani. Nggih. Bahasa Inggris. Bahasa Arab. Nggih. Bahasa Indonesia. Yang paling baik sendiri adalah bahasa Jawa. Bosa jadi Jawa. Kalau bapak-bapak ibu-ibu ini nek ngajari anake bahasa Indonesia salah. Kurang baik. Yang paling baik adalah bahasa Jawa. Karena awake dhewe wong Jawa. Survei membuktikan. Surveine pripun? Survei ngene. Nek bahasa Indonesia okay. Bapak sedang tidur oh. Ibu sedang tidur, tidur. Adik sedang tidur, tidur. Simbah sedang tidur, tidur. Anjing sedang tidur. Anjing karo bapak podo sedang berarti tidur kabeh. Bapak karo anjing podo nge. Podo pangkate sedang tidur kabeh beda. Nek bahasa Jawa beda. Nek bapak nembe sare. Ibu nembe sare. Adik nembe tilem. Tilem. Kucing nembe ndekok nah. Nek kula nek kowe? Oh nggih. Nek kowe micek ya wis. Kana sing muni. Kana lho sing muni. Lah pas nggon aku elek. Ning orang itu tidak memandang karena casingnya. Yang penting sinyalnya. Casing tidak penting, sing penting sinyalnya. Wujud kaya ngene sinyale kaya ngopo? Lah, kowe iso? Kowe wong ngendi? Jawa. Wong Solo? Solo. Iso basa Jawa? Saged wae. Tak bedheki iso? Nggih. Aku bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa. Nah, ciri khasnya nek bahasa Indonesia niku ngangge A, nek bahasa Jawa ngangge O. Oh. Perbedaannya mung teng mriku tok. Bahasa Indonesia A, bahasa Jawa O. Nek bata bata. Kaca kaca. Kacamata kacamata. Wanita wanita. Tanpa tanpa. Wanita tanpa cacat. Wanita tanpa cocot. Piye ta? Wanita tanpa cacat kok wanita tanpa cacat? Jarene nek bahasa Indonesia niku A, nek basa Jawa O. Tak bener to kok? Wanita wanita tanpa cacat kuwi artine wanita tanpa celo. No. Ora nganggo no. Adah leisis. Lah iya, ora ngono kuwi. Jendeng iku ora ngono kuwi. Basa kuwi. Nggih. Aku seneng. Nggih, pripun? Banyak orang-orang yang penting di sini. Nggih. Di pemerintahan nggih anak buahnya Bu Susi nggih termasuk Pak Yahya oh nek aku karo kowe ya to aku karo kowe iki ra kepethuk Pak Yahya ora tekan kene menghibur oh ngoten beliau itu orang-orang yang kondang oh mangsa termasuk Bu Wiwi dan lain-lain iya aku sing guyu dhewe wong sayange siji rene ka orang ngoleh-oleh urang ya oh iya ya kudune ngoleh-oleh urang ya boklah nggih boklah Eh, sing guyu dhewe kae sing banter dhewe nek ra Candra Ratna. Wah. Utowo arti ya. Iya. Kok aja ngono. Boten pripun. Nek mula nek kowe kepengin kondang, kowe kepengin kondang ora? Wah, nggih gen kondang kaya Pak Sugeng. Gen kondang kaya Pak Sugeng? Nggih. Kaya Bu Sugeng? Niku carane pripun? Carane mudah. Pripun? Ikutilah saya. Wah. Lah, ora ning ndi to? Jarene ikutilah saya piye to ki? Jenengmu diembel-embeli karo jeneng kendaraan. Oh, dadi jeneng kula kendaraane templeng yen geger plek ora kondang. Contone pripun? Atik CB.
Oh, enek sepini. Kondang ora? Kondang. Oh, iya toh. Enek sepini. Niki Astrea. Astrea kendaraan waktu. Enek Astreane kendaraan. Kondang. Dari Prima. Wenten Primane. Primane nggih. Titik Pespa. Nik titik Pospa. Nek bokong gede ke Pespa kentus. Lah niku sik kurang kurang kondang kon. Enek sing luwih kondang. Ben luwih kondang. Apa? Niku namanya harus diembel-embeli anggota tubuh. Loh, jenenge dikaya anggota tambah anggota tubuh gen kondang. Nggih. Contone Andi Meriem Mata Rata. Oh, enek matane kuwi ya kondang. Nggih. Oh, bener. Iga Mawarni. Iga Mawarni penyanyi zaman biyen kondang. Terus Ermi Kulit. Oke, enek kulite. Wah, pinter tenan. Ya sing luwe kondang mleh. Sopo? Edi Silit Tonga. Pripun to? Lho kok lu sopo pripun? Priyane apa ne? Lah mang nyalahke mbokne Edi Silit Tonga niku kok jenenge kok ya nganggo tonga niku wae lho. Lambemu. Iki upama. Ora. Upama. Pripun? Upama iki penyanyi. Nggih. Aku lak Joko Tuwo. Nggih, kul. Iki banyak orang-orang putri dari Jepara. Yang jomblo. Yang jomblo masih banyak ya. Heeh, kowe gak goleke bojo? Gelem? Purun. Kowe purun. Tenane lho. Ning mesti anu, mesti beda keyakinan kowe. Lho, kowe yakin nek kamu bisa mencintai, nek kono yakin ora bisa mencintai. Ya niku. Bedane keyakinan nggih mriku niku. Tak entuke dokter. Kula. Heeh. Entuke dokter. Gelem dokter. Mang. Lah mah dokter ki sugih kok. Nek lara disuntik dhewe kok. Dokter niku sugih ning kejem. Kok kejem? Lah pripun ora kejem? Keluwen kula dadi bojone dokter. Kok keluwen? Ayo makan sehari 3 kali 1 sendok makan. Panganmu tak sendok ping 3. Lha iki goblok. Kuwi nek ngombe obat. Oh, tiga kali dokter. Sehari satu sendok makan. Bojone dokter, ya nek dokter agelem juru rawat. Wah, niku sampe kejemelen. Tak entuke bojo juru rawat iki kejemelen. Kok kejem? Niku anggere lagi obah siri makku rusak ngono. Ayo jangan banyak bergerak. Dadi manten kaya ya lagi makku rusak ngono wis bengok-bengok jangan banyak bergerak. Kuwi nek nyambet gawe, kowe goblokmu ra jam. Tak goleke bojo pedagang bakul, bakul. Pedagang. Wis kuwi apa-apa duwe sugih. Gelem ora? Mang. Lah kok emah? Sadis. Kok sadis piye? Sadis. Bar dadi mantan. Bar dadi mantan mlebu kamar bleng. Gelem semene ora gelem semene. Cah goblok. Lambemu. Oh alah-alah kowe kok ya sembrono. Awake sing nggon kota iki nggon kota pari. Ah paling ini. Pulau paling seneng niku jane sederhana won. Apa sing mbok senengi apa? Bojo. Bojo kula pilihan kok rasa. Apa sing mbok goleki? Sederhana banget. Apa? Kula kandhane ning ampun kandha kandhake nggih. Ora, ora tak kandhake sapa. Dadi iki rahasia. Heeh. Sing kula senengi niku. Heeh, bojo apa? Pegawe fotokopi. Pegawe fotokopi nggih, bocahe anteng sederhana banget. Penake nggon ngendi? Ora gek teko dok wis ditari. Niki ngajeng napa kali wingking. Nah. Teko mriku mleh. Terus tari mleh. Terus ping pinten lho. Cakep. Wong edan. Wong edan. Kuwi gaweane. Oh, gaweane. Wong Soloe kondang. Iki mau penyanyi iso nyanyi. Nyanyi nggih. Saiki kowe iso nyanyi ra? Saged wae. Nganggo parikan? Oh, nggih. Parikan iso? Saged no. Aku sing parikan kowe sing nutuke? Oh, ngoten no. Nganggo lagu Nikos Plus. Heeh, Nikos Plus. Nggih. Tul cai na cai jatuh cai ci. Kuntul cari banyak doke baju kari siji. Tepuk tangannya mana? Niki terus tutuke. Tul cai na cai jatuh cai ci. Kontol cari banyak doke bajul kari siji nganggut parian. Parian dino Senin aku menyang Sragen. Niki mungkin ndak boten cocok kalih berikutnya mas. Niku gini penyanyi. Niki nadane nggowo dhewe. Dino Senin aku menyang Sragen tutukno.
mlaku-mlaku karo nyangking popen. Oh nek NN kabeh. Aku weruh Mbak Wiwi ijen. Ora ding. Aku weruh cah wedok ijen. Bareng tak parani jebul kere ora kopen. Lah kowe kere ora kopen yo mbok parani. Lah jarene N yo kudu N kabeh. Mbok padake NN. NN kabeh. Wis Senin. Dina Selasa aku menyang Solo. Ora ngerti kowe kok. Mlaku-mlaku karo ngumbah moto. Oh iya. Aku weruh bocah rambut dawa. Bareng tak cedhaki jebul bansi rodok tuwa. Tak parani teko dok. Ndak pundi Om. Nek oh kowe ra iso. Oh. Dina Rebo aku menyang Solo. Mlebu toko aku plonga-plongo. Urung metutukin plonga-plongo to. Oh, berarti oh. Kuwi jur teko kancane wae. Cair dereng. Oh iya. Piye teko? Iki ana sing krasa ngene iki ya. Ha nggih. Sale kendile wis meh goleng. Tukin ra metu-metu. Wajane wis cair urung. Padahal nek wis cair ya upama wae cair, ku ya wis entek di sikok ngarepan. Ngoyak-ngoyak karo Pak Hasan. Pandang ditanda tangan iki, Pak. Pandang ditanda tangan. Tata usaha kok. Ha iya. Terus nek kemis ora iso kowe. Sale iki SS angel. Iso ora? Iso. Tenan. Iso. Dina kemis udan gerimis mlaku-mlaku tekan parang tritis. Es. Aku weruh bocah wedok manis bareng tak parani jebul kere lagi didis. Oh, kere didis nek mbok parani. Es. Nek dina Jumat karo Jumat iso kowe? Pak Jumat kare ah napa Jumat kare Jumat sik. Sak karepe monggo. Jumat gelem. Iso. At lho. At. Dina Jumat aku mangkat salat. Idep karo bayar zakat. Oh iya. Zakat. Ditari rabi aku ora mangkat. Aku ngerti wong kowe durung disunat. At kabeh. Nek ah nggih. Dina Jumat aku sowan simbah nadian saya aku ora wegah. Aku weruh bocah wedok susah bareng tak takoni jare meteng rung dinikah. Hus. Lah ini perhatian buat bapak-bapak, ibu-ibu sing kagungan putra akhir dewasa harap berhati-hati terutama kalau pegang HP. Karena aplikasi HP itu menyeramkan bagi anak-anak. Ya, peringatan ya iki. Iya. Tol cai nak cai jatuh cai ji. Kontol cari banyak doke bacul kari siji. Tol cai nak cai jatuh cai ji. Kontol cari banyak doke bacul kari siji. Dino setu aku mlaku-mlaku. Dino setu aku wis ora metu blas. Dino setu aku mlaku-mlaku. Aku wis ora metu. Dadi kowe ora iso ngono. Ora iso. Ya wis, ngene. Aku ki tenane gandrung karo sing jenenge Sinta. Oh, ngoten. Heeh, nggih. Basane kersane sinuwun Rahwana. Aku iki goleki Sinta bakal tak pundhut garwa. Oh, ngoten. Lho, ing atase Sinta. Ora dudang tuding kono lak muni dhewe. Lah iya. Iki dikode kono lho. Iki loading-e suwe ya. Oh, ngoten. Sebab iki sidine iki nggawa saka Jepara ora cepandhut. Jadi sing ngukir kurang cetha. Sing nggawa Pak Yahya ditetelke mobil kuwi. Lah iya. Mergo tak oyak-oyak. Yo, Pak Yahya. Wedi aku nggo brengos kok. Oh. Lah brengos apa iki? Brengos palsu ngene kok. Brengos nang ngene iki dadi ratu. Coba cucul tekan ngomah ya dadi kenci meneh kok. Ora ngerti aku. Pripun to? Nek copet sandangan ngene iki gaweanku lawas. Napa? Pegawe Bank Purpasemen mangsamu. Bank niku mure BPD, BRI, BN yo. Bank Purpasemen niku bank nopo? Gurung krungu kowe. Niku bank abal-abal kowe. Pegawe Bank Purpasemen iki pegawe bangunan nyampur pasir karo semen. Alah mung tukang ayo. Laden tukang batu dibanggake. Monggo. Padaning se. Aku arep golek Sinta. Monggo. Kowe nderekke aku. Nggih, pun. Metu ngendi? Matundalan kasang soyo ing kurito
wis kedah menika nembe padus. Apa iki? Apa ta kuwi? Ula kok yayah mene metu. Dewi, paduka menika lho. Wiwit kala wau kok mung sedih wae menika napa? Wong ya wis dijak tindak-tindak dateng kemuning. Tak ngaten to? Loh, dateng kemuning, dateng klewer menapa mboten? Loh, kados pundi to? Wong wis ning Solo kok ora tindak klewer? Oh, ngaten. Lah, sampun sedih benjang dijak tindak klewer kalian Pak Yahya inget inget wonten menapa paduka kok lajeng sedih kemawon to Po Dewi Nini Trijodo inget kula kene-kene aja atuh-atuh mengko kowe ngeblak memburi. Kok paduka kuwi kok ya ngerti men nek aku lemu gampang jiglak. Inggih. Ngene lho Nini Trijodo. Kados pundi wa? Aku iki wis ora betah ngono kene. Oh, lah sebabipun menapa? Aku kangen karo garwaku. Kangen kalian garwa. Oh inggih, Rama Wijaya. Inggih. Kados pundi kangenipun menawi kangen kalian Kang Mas Rama Wijaya menika pun suli kalian Pak Pak Hasan. Ngaten dos pundi Pak Hasan menika nggih piyayinipun jujur setia baik hati ngaten kersa menapa mboten orang ini. Oh aduh kasihan deh Pak Hasan ditolak Sinta jebulnya inggih wong sampun sedih wanci menika adat saben menika yah menten menika sampun dodok-dodok inggih wop anu wop dosa muka mangke menawi piyambakipun rawuh panjenengan sampun sedih nggih Po Dewi ora iso Nini wongmu kuwi kok galak banget ngono kuwi. Oh inggih aku wedi di. Oh inggih mboten maiben. Pramila leres kok warah wono menika nek sare yo gawene ngorok. Nggih mboten menapa-menapa piyayak kakung lak. Nggih ada saben menawi sare pancing ngorok ngaten menika mboten menapa-menapa. Ora mung ngorokan lho Nini. Lah terus ngentutan barang. Barang? Jebul ngentutan barang to. Monggo apa? Paduka wonten mriki mawon. Wis mungkur ning ngene wae. Lah iki wayang metu mantu gamelan koyo. Lah paduka kuwi ya aneh. Wong ya urung digameli kok ya wis kebelet metu. Loadinge suwe. Monggo monggo rawuhipun wae. Wela talah. Trijodo. Kula wae. Kowe iki sing tak kon momong Sinta. Inggih. Sinta wis gelem dadi garwaku apa durung? Monggo panjenengan dangu piyambak, kula sampun ngudi supados kersa kalian paduka. Sik kowe tak sawang ning kene saka kadan kok kowe kemayumen bareng dicampang bareng ditonton wong Jepara kemayumen. Lah engke Trijodo lagak-lagianipun inggih kemayu kados mengaten nek mboten kemayu ya ora payu. Alah. Kaya klebon orang-orang. Kok ya terus sia-sia paduka kuwi. Ngelingono. Inggih. Kowe kuwi dadi Trijodo ki mung wengi ki tok. Kok iso? Mengko copot sandangan Trijodo. Mbaleni gaweanmu sing lawas. Napa? Dodol pakan manuk ning pasar Jeporo Raya. Ya wis ben ta ya, dodol pakan manuk ya ngomakan manuk sampeyan kok.
apa ngerti manukku? Ngerti mawan, manuk sampean iku cilik manuk emprit. Hei, emprit yang gane pospito. Loh, manuk emprit tok, manuk emprit cilik nyetetar flu burung. Sembrono we, aja kemayu. Lah wong Trijoto iki neng Solo. Inggih. Neng Solo kuwi kudu ngerti. Mula pinter panjenengane Pak Rahajo kuwi. Ngaten. Pak Sugeng Rahajo nekake wayang. Sebabe Solo kuwi enek wayang wong, enek ketoprak. Ketoprak wong urus ketoprak bakmi. Inggih, inggih wong ngerti. Neng kowe pinter, tak bedaki. Bedain apa? Bedane ketoprak karo maling apa? Ayo. Loh, nggih sampun cedhak ta wae, ketoprak menika kesenian ingkang adiluhung, maling menika tiyang ingkang senengane colong jupuk, mboten sae. Kuwi lumrah, tidak menggunakan IQ. Kok ngenyek? Bedane ketoprak karo maling. Inggih? Ketoprak kene kentongan ditutuk, tok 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 tok. Pemainnya domoro tampil ning nek maling kentongan dituk tok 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 malinge mlayu. Bedane kuwi kok iso mlayu? Iso mlayu duwe sikil, mula duwe sikil ki mesti iso mlayu. Oh, dadi nek duwe sikil iso. Lha niku kursi, meja. Niku duwe sikil gene ora iso mlayu. Logika to niku? Tak kandhani. Kuwi benda mati, kabeh benda mati ki ora iso mlayu. Boten iso. Benda mati kok ora iso mlayu. Lah kula niku duwe Vespa. Terus? Heh, duwe mobil. Gene niku benda mati ya iso mlayu. Tekan ngendi-ngendi malah kebate ora jamak. Lah kuwi lak duwe mesin. Mergo duwe mesin kuwi dadi iso mlayu. Duwe mesin iso mlayu, mesti iso mlayu. Duwe mesin iso mlayu. Boten mawon. Lah apa? Apa apa? Lah niku teng omah niku ada dua mesin kok ya bisa melayu, mesin apa? Jahit nih kok kok yang begegek nih ngomong kaya bisa melayu, ar gue jahit cangkem wak nyel padu kakak terus mutong jahit aku logika. Kepengen aku kepengen jagongan karo oh, yai inge. Sinto oh inge oh, Sinto Wiwi Sinto Wiwi Sinto Wiwi oh iya ya ku ya kepala ayu kok ayu banget toh oh. Inge Bu Wiwi kan ya cantik inge Sinto. Inggih alon-alon nek iya. Ngendi kan. Oh iya. Sinto. Kowe ngopo neng kono? Lah paduka. Kok kowe neng kono ngopo? Lepa. Tak takoni, aja nutupi Sinto kene. Kan rada rene. Ha. Kok Dewi Sinto menika menawi mboten kalian kula menika mboten kersa. Isin. Yo. Isin. Yo. Tak takonane. Tak nganggo parikan. Pantun. Nggih. Burung dara, burung merpati. Terbang tinggi menari-nari. Oh, Sinto. Dirimu memang seksi. Tapi kenapa tidak mau aku nikahi? Burung blekok, burung kenari. Burung blekok, burung kenari. Ada orang pekok datang kemari. Eh, Trijono. Kula, Pak. Ki Sinto malah mekok-mekok kayak aku gitu ya. Boten menapa-menapa sing sabar. Arep entuk wong ayu ki dipekok-pekokke sedelok mboten menapa-napa. Yo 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 apa? Apa? Burung blekok mencok di kayu. Biar aku pekok tetapi aku adalah ratu. Menclok di kayu mabur ning pring. Terus? Nadyan ratu ning raja miring. Piye to ki? Oh, kok durung tau ngrasake miring pisan tuman kowe. Paduka kuwi. Maksude miring ki ngene to? Inggih. Miring ki nek ndek utang lali ora ditagih rapopo ora nesu. Oh, lha paduka ki miring ora. Iya. Sabar, mboten napa-napa. Wong-wong dilokne miring wae kok ora apa-apa. Oh, tak bales. Ambil hati. Ora trimo aku. Tumbu wadahe gaplek Sinto. Kowe ketokmu ayu ning sikilmu meletek-meletek. Sikile mulus e kaya ngene kok ya mlethek to wae padu kok kowe kebangetan. Ayo wangsulana Sinto. Allah kanggo atuh bareng Pak Yahya iki. Iki arep anu arep ndhemi karo Trijoto meneh. Ah wangsulana Sinto. Ha ora Rahwana. Piye? Wadahe
gaplek ditumpakne becak. Iya. Ketok mripatmu melek neng kok yo jebul mripatmu neng becak. Ayo. Sik. Iki arep ngeloke aku picak kuwi mesti. Boten. Nek nganggo becak barang kuwi. Boten, Mas. Ketok melek mripate becak iki. Arep muni picake ra wani. Boten, Mas. Boten. Eh, wong. Tak bales. Ayo tak bales. Menika alus kok ya terus ora ngajar kowe. Ora mungkin. Waduh, lah dalah. Wis. Wedhus ning kuburan. Kowe durung adus wis pupuran ya ora. Rahwana Raja. Piye, mangan? Mangan kentaki lawe ciper. Mangan kentaki kok lawe ciper iki lho apa enak? Lalape ciper. Mangan kentaki lalape ciper. Terus saya tua saya kemaki terada kentir. Eh! Aku ora kentir kok. Ayo. Tak takonane tak omongan. Ayo Sinta. Inggih ngatos-atos kawon. Kowe tak Eh Sinta kowe njaluk apa wong ayu? Waton kowe gelem dadi karo aku tak turuti kowe wong ayu. Rahwana Raja. Piye? Aku gampang njaluk mung sarwa putih. Oh, lah lambemu sing ngomong ayo ayo ayo. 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 Aduh. Lah sing ngomong kowe no dudu Sinta no. Lah paduka kowe lho ngrayu kowe kok ya ngebantre ora jamak. Kowe iki kalah karo kirik nek ngono. Pripantan. Ora duwe tata krama. Lah kuwi sing muni kowe kudu kowe iki aduh kowe iki pun aku malah ngelong-ngeloke aku ngono ki piye? Menika ngetes. Kowe jenenge kalah karo kirik ra duwe tata krama. Kowe ngerti kirik? Inggih. Kirik ngerti tata krama lho. Eh, masa? Iso krama inggil ndek iki enek kirik tak balang jebret. Kenging, kenging, kenging ngono. Wah, alah. Rahwana kok pekok. Eh. Niku mboten kenging-kenging. Dheweke niku sambat. Kenging-kenging, kenging-kenging, kenging-kenging. Kok kowe maido kirike kon apa kowe, he? Aku kok ya terus ngece. Eh, ning nggih tenan kok. Apa? Kirik niku nyat ya iso lalu lintas lho, tertib lalu lintas lho. Ngerti rambu-rambu lalu lintas. Nggih, kala wau kula saking mriku. Heeh. Kebablasan. Kebablasan asing teng megalan kebablasan. Terus di stop to. Nyetope piye? Kirike niku nyetop iso. Hop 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 hop. Lho, iso tertib lalu lintas to. Iki ndek trijana ya pekak. Pripat to? Kae iki ora nyetop kae hop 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 kae ora. Kae jego ki huk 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 ngono. Pripun? Kae jego ki kowe huk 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 ngono. Kirine niku mrikan apa sampean kok maido? Malah apik sampean. Balas. Eh, Sinta. Saiki aku pengen jagongan. Oh, inggih, ingkang atus-atus sampun soro-soro, Mas. Lah aku kudu piye? Sinta. Sing alus. Sinta. Kurang alus. Sinta. Kurang alus. Sinta. Kurang alus. Sinta. Kurang alus. Sinta. Gah, rasuti. Engkang sabar, engkang atos-atos. Ayo kondo Sinta. Kowe gelem tak pundhut garwa wong ayu, kek munio. Selak bengi. Muni ora? Rawana Raja. Piye? Nyawang nganggo kupingmu. Rungokno mripatmu. Kedap mo, kok kleru to paduka kuwi? Kuwalik. Kandhane kuwalik. Engkang leres menika, rungokno kupingmu, lekno matamu. Kok malah mata-mata ki? Eh, kok pripun to? Lah bahasa Indonesia ne mata niku napa? Mata. Ha nggih. Mata mripat oh. Nggih, nggih mata kok. Lho, kurangane apa Sinta? Kok kowe ora gelem tak pundhut garwa karo aku ki kurangane apa? Aku ki piye, ho? Mangerti yo, ya Rahwana Raja. Iya. Aku iki wis dipundhut garwa karo Kakang Mas Rama Wijaya Sugeng Raharjo. Wah. Sik. Nyuwun pangapunten, sik. Sik. Sokor, paduka kalah set. Sik.
Iki lah sugih, sugih. Ora perkara kuwi. Sugeng kok timbang sampean kok. Sing tak medeni iki Bu Sugeng derek ora ngono lho. Bu Sugeng derek ora iki. Derek. Waduh. Wah. Iki kena hukum iki. Lagi dipundhut garo karo Rama Wijaya Sugeng Raharja iki. Ayo. Ayo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Tes. Oh. Oh nggih. Yeah. Kaget aku. Bola. Bola. Lah, kaget. Nggih. Loh. Rupaku ki piye kok ora gelem tak pundhut garwa? Rupamu kuwi medeni ngono kok. Sik. Kula apa? Aku ki apa medeni? Mboten, Pak Sukoko ora medeni, ora medeni. Ning apa? Ning gilani. Waduh. Tas, tas. Tas. Penak, penak dhewe dadi tukang, tukang, tukang mek iki penak dhewe. Penake. Lah ngetes terus tes. Tes. Ora ujian barang tes. Penyanyi barangnya dites kok. Oh, ngeten. Heeh. Tukang tes. Bejane tukang tes. Ayo. Saiki manut kok. Kowe gelem ra gelem kudu tak gandrung kowe. Wah, padhe gandrung. Sinom Parijata. Sinom Parijata dados ingkang atos-atos wa dewi. Iya, Nini. Kali ku harus katakan cinta, berapa lama aku harus menunggumu. Di ujung gelisah ini aku tak sedetik pun tak ingat kamu, namun dirimu masih begitu acuhkan ku tak mau tahu. Luka yang ku rasakan bertubi-tubi-tubi yang kau berikan, cintaku bertepuk sebelah tangan, aku balas senyum keindahan. Bertahan satu cinta, bertahan satu cinta, bertahan satu cinta, bertahan satu cinta. Pernahkah engkau sejenak mengingat aku? Pernahkah ingat walau seperti angin berlalu? Di ujung gelisah ini aku tak sedetik pun tak ingat kamu, namun dirimu masih begitu acuhkan ku tak mau tahu. Kaya pite ngerei luka-luka-luka yang ku rasakan bertepuk sebelah tangan, tapi aku balas dengan takut bertahan. Pandang, brengos kunti, brengos kunti, brengos kunti. Cek lo, mau tanggung buat tepuk malah brengos kunti. Wong kowe kuwi. Lah, tak pon kita apa brengose wae. Mau ki ning kene. Lah kuwi modale kok iso ilang ta apa? Brengos kundi. Alah lah niki lho. Wah, lah dasar tuwek. Brengose pelatra. Nembe niki lho. Iki tuwek-tuwek ngapuk. Tuwek-tuwek ngapuk. Apa kuwi? Dhuwur mabluk ngisor ngapuk. Ngaten nggih, wong. Kene Sinta. Sampun wo, sampun. Aku sudah menyadari bahwa kamu memang bukan jodohku. Cie. Jodohku kadang-kadang memang tampak di sini. Mbuh Ratna Pokarti aku nggujune bantere raja. Engko mbok menera mulih. Aku dijak foto-foto tok iki. Piyayi njaluk selfie ora metu apa-apane. Senemane ora pareng ngono kuwi. Lah mbok sak jebretan ra ketang 2500.
Mah, menika tandha tresno. Tandha tresno. Derek nguri-uri remen. Sapa ngerti? Aku lan kowe mengko diboyong menyang Jepara, dilebokke tambak dipakani iwak. Eh, baten, kapule nglipur wonten mriku. Oh, kon nglipur. Nggih. Heeh, mbok menawa tekan kono terus digoleki urang sing cilik-cilik ngene ya. Iya, aku sadar bahwa cinta itu tidak dipaksakan. Nggih, cinta tapi, tidak harus memiliki, wah. Tetapi melu numpak kok numpak. Maksudnya gonceng. Pak Yahya. Gonceng iki. Catet nggih rada rusuh menika. Ora maksude gonceng kendaraan lek melu gonceng numpak ngono lho maksude. Ora elek. Nggih. Saiki dengan sekelumit kita menghibur, semoga dengan doa, semoga tetap jaya. BB, PB, AP. Ora eneng kok. Ora eneng kepe aneh ta wae. Iki lho. Wontina. BBP, BAP. Oh nggih. Lho kok tambah J iki? Nggih. Lho. Dawane ora jamak. Iki ora nganggo J kok njepot kok. Ordere mboten nganggo J to? Ora nganggo. Wah. Payah ya sing ngekeki catetan ora nganggo J. Aku kaget. Terus pundi? Hurung rampung ya. Nggih. Hurung main Mas Joko. Aku diparingi amplop. Wah, senengku raja, Pak. Seneng, nggih. Karo Pak Yahya. Nggih. Tak buka kon ngapalke semunuke. Lah kok bejane awak padukan itu. Saiki sekelumit untuk menghibur, semoga tetap jaya. Amin. Melayani masyarakat, mengusahakan Amin. Mengusahakan masyarakat dengan gizinya, dengan tambaknya, dengan udang dan ya, ikannya akan inggih. Menjadi sehat kuat, semoga menjadi Amin. Rakyat yang maju. Ya. Tingkat inggih. Pikirannya tinggi, Amin. Intelektualnya tinggi, menjadi inggih. Bangsa yang besar. Inggih. Andil dalam membesarkan bangsa inggih. Kita. Sedaya peserta harus di dalam ruangan. Kalau tidak, tenggelamkan. Kowe Bu Susi apa piye? Persis ta? Persis. Jogor sugih Bu Susi. Lanyat. Lah sampe ngerti kok nenek sing ulahnya tak tambahi. Selawewu selawewu. Eh? Ayo go numpak taksi. Ngaten lho paduka menika. Eh, kupat bumbune santen. Menawi lepat nyuwun pangapunten. Kupat isine sego, menawi lepat nyuwun pangapura. Kangkung mrambat ning watu. Mboten langkung nyuwun berkah pangestu. Inggih. Mahrib-mahrib menyang selokaton, aja lali tuku mertega. Pumpung isih urip nanggapa guyon maton sok nek mati munggah swarga. Iya. Ngaten ngaten iki jenenge parikan kula ya iso nek mung parikan wae. Kowe iso parikan? Saget no kecil. Aii coba. Nggih, kalau ora mahrib-mahrib to. Mahrib-mahrib. Nggih, sakniki awan-awan tuku, awan-awan tuku roti. Awan-awan tuku roti. Yen bengi tutup. Pripun ta wae? Ipek kok. Ya bener. Awan-awan tuku roti nek bengi tutup. Maksude iki ngene lho. Aii contone adem-adem kemulan kamri, timbang demendem ayo padha ngaji. Iii kowe yo iso. Oh, Sinta Sinta. Sinta Sinta. Iso ora? Aku yo iso lho Rahwana. Coba Munia. Palang sepur dilompati. Palang sepur dilompati. Pancen kowe cah kurang ajar. Aku judek iki. Golek wayang lone geblek kabeh. Lah. Lah, lah bener ra, apa mati nggih. Wong dene kok upamane lemah tegalan diundak-undak. Nggih. Apa iki? Apa? Wis kon bubar. Wis kon bubar. Oh. Dereng wae kurang sithik kok. Apa? Oh nggih. Lemah tegalan diundak-undak. Rega dagelan saiki mundak. Lah kok sampean ki gusti. Ya ora apa-apa. Tegalan diundak-undak disobok kancil. Tegalan diundak-undak disobok kancil. Latihan dagelan mundak ning iso dicicil. Ya, nggih ta. Lah aku kredit kendaraan apa tanggapan? Lah mbok menawa nek transfer nika kan dicicil sithik-sithik. Oh, nggih, sehari niku kan terbatas.
Wis sama ide sekelumit ya. Inggih. Semoga di hiburan dan terkenang di sana. Amin. You know? Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau tidak ada sumur di ladang, yo golek sumur yang ada ladangnya yo. Oh, niki penarep basing tenanan lho, Pak. Wis entek. Apa telas to? Wis. Salaman karo Pak Kepala.